Parker teng pundi? Soalnya parker ora sing apik le, kok jejer-jejer tok iku. Nggih teng pundi parker teng pundi? Nggih. Sing truk molen parkir teng pundi? Truk molen nggih parkir no. Truk jomplang e. Jomplang e. Bego parkir teng pundi? Nggih, parkirno. Apa sedeng iku? Parkir nomor iki, Pak. Nggih, parkir. Dengkon maju Pak Polisi. Dengkon maju Pak Polisi. Bon. Truk jomplange. Mriki. Nggih. Bon. Bon. Iki balik neh. Nggih, balik neh. Balik teng pundi? Datang pundi kok? Balik teng mriki, Pak. Nggih, teng mriku. Nah, iki balik teng pundi? Kacung salah pundi, Jol? Nggih. Teng pundi, Jon? Teng pundi. Mriku. Nggih. Bon. Teng pundi begone? Begone yo teng mriki. Nggih.